bagus muga sliramu ora bakal lali nadyan sawitu tresnamu bakal tak tunggu muga sliramu ora bakal lali nadyan sawitu tresnamu bakal Ketok kok ngantuk kabeh ya, Ri. Heeh, engko bar iki digayengke. Digayengke mawon ya, Bu ya, Bu. Nggih. Anu mengke do purun joget. Oh, purun kabeh, Ri. Saestu, Bu. Ya. Allah tenane lho, Bu. Nek jenengan kok kersa jogetan kali kula mriki, mengke ngersake lagu napa monggo. Lho, Ya ta, tenan. Bu. Dikeki apa-apa dikeki ya, Ri. Heeh, niki keluarga saking Jeruk Sawit. Saking Jeruk Sawit. Ampun kesesok kondo riyen nggih, Bu. Mengke sareng kula. Cedake kok ya, Ri. Kula Sragen mengke kula jenengan liwat Sragen sik ngeterke kula nggih to. Terus medal Mojosongo. Lah kok mbok kon muter mangsamu. Ayo ora apa-apa karo jalan-jalan. Kudune kowe iki liwat apa ki?
jeruk sawit to terus bablas ragen. Dadi kowe iki ngeterke rombongan iki sik. Lho, masa cah siji ngeterke cah akeh. Lah cah kendel kok. Ya ditutup. Terus naiki ora mendang saya suwe saya tambah tresna waton kowe remben dengke senadyan aku wong ora duwe aku kang setya satu wet biyen nganti saiki bebasane mateng kepapat obor semonan andika
para bapak ibu sekalian, wilujeng dalu wilujeng pinanggih. Kula saperange brayat dongkeng Indonesia taruh dilaras. Ya Mbak Rini mau Mbak Lirik yuk. Monggo Pak Wanto. Yen liwat aku kelingan tak njaluk dono suwatan Pak Wanto ya Mas. Gubuk kae. Yen tak goleren.
kijing miring ayo pas kijing miring ngitan bali kulan senengmu tenan apa mung guyon jing kijing miring ayo mas Ayo Rin, iki pamungkutane Bapak Ayo. Sardi ngene yo. Angklek ya kene angklek. Ayo Lul. Pak Sardi monggo, jenengan kalih beksa. Oh. Kene suwan Pak Sardi sik. ya lah ya mas genes genes kali kawati untir untir ora kuat rasane pikir ayo mas iki piye ayo mas iki piye selali lemas kowe gotong royong nyambut gawe ya lah romo timun sigarane terus bangun negarane Ayo Mas, iki piye? Ayo Mas, iki piye? Jalali ya Mas kowe gotong royong nyambut-nyambut gawe. Yo Mas, perapatan tukul garute aja pegatan larang ragat. ayo mas iki piye ayo mas iki piye selali lemas kowe sayuk rukun kancane ya romo ya mas kali kawati untir ngiwa yen ra kuat tinggalan lunga Ayo Mas, iki piye? Ayo Mas, iki piye? Jalali lemas kowe gotong royong nyambut-nyambut gawe. Yo Mas, pipimu ana upane Mas, atimu ana apane nggih pamurutan Ayo Pak Manto, salam kangen spesial kagem panjenengan. Taruh dilaras. Ugi spesial kagem Pak Jenggo. Wonten ing Karangpandan. Karangpandan juga Mas Leha. Ibu-ibu mangke kersake nopo monggo. Saben ku nyawang fotomu rasa kangen marang sliramu biyen nate andung
nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambah karo sapa masukin taun nono windonono tak enteni nang bojone tresno apalong nangka bebasane mong katon pripun diajeng nggih Mas Budel ya penak to penak to oh banget oh ya bener ojo lali bawelengku oke menang janji-janjimu aku kangen ayo Pak Sandi satu asik nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambah karo sapa masukin nggih tak suwun rina lan wengi muga-muga Gusti bisa pol-pol-pol kaya bebasane mong katon sliramu iki bare kapan iki kok aja lali bawelengku Sardi sanes yo oke saelingmu
Mbah Sultan Sidik. Tombo kangen ya. Matur nuwun Mas Butet. Luar biasa. Mas apa wis lali slirane. Dek semono yen dolan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis sak mesine lali aku. Mas mumpung saiki ketemu. Sejogetan tetembengan karo aku. Dadi ya tombo kangenku kangenmu. Bali eling nalika iku. Sepi rasane wektu pinuju dhewe nglamun terus eling kancane. Seneng semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine. Mas gelang alit ali-ali sandulit aku tambah kangen iki prasasat ngimpi durung tutup tangi rasa kangen wis bisa mari. Putra Irama Kardilas Bintang Pro Audio Tarik sayang. Komando Mas apa wis lali sliraku. Dek semono yen dolan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis sak mestine lali aku. Mas mumpung saiki ketemu. Jejogetan tetembengan karo aku. Dadi ya tombo kangenku kangenmu. Bali eling nalika iku. Sepi rasane wektu pinuju dhewe nglamun terus eling kancane. Seneng semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine. Mas gelang alit ribon papat sandulit kanggo tombo kangen iki prasasat mimpi durung tutup tangi rasa kangen wis bisa mari. Prasasat mimpi durung tutup tangi rasa kangen wis bisa mari. Ya. Oke, siap. Terima kasih.
Sik. Mbah iki mbah sapa? Oh ya aja nganti kalah. Aja nganti kalah ya. Aja nganti kalah. Pak Sardi mau arep nyanyi Bocah Gunung Ya, bariki. Bocah Gunung. Oh, nggih. Prengken hati seksi ana bisa perwasari apa Pak Sardi ra ngerti yen Mbak Riri gawe kangen ning ati. Hae. Hae.
awakmu. Alah, iya. Iya. Sian. Walah, jan. Apa kok